ora ana daya linangkung kajaba Gusti Allah kang maha agung sedulurku aja nganti kliru mung Gusti Allah sesembahanku rinten ladang mung limang wektu kanggo brasta munkar lan nafsu aja nganti kliru mung Gusti Allah sesembahanku rinten lan telu mung limang wektu kanggo brasta mungkar lan Allah sesembahanku rinten ladang mung limang wektu kanggo brasta munkar lan nafsu sedulurku aja nganti kliru mung Gusti Allah sesembahanku rinten lan telu mung limang wektu kanggo brasta mungkar lan nafsu
Kurinten lan dalu mung limang wektu kanggo mrasta mungkar lan nafsu. Niki sak dari pengkawitan kasuwun para pujangga eyang ngrigan eyang wari so eyang sumarji kasuwun jumeneng Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun
kula nuwun. Nugroho sih kawelasaning Gusti ingkang Maha Wilasa. Gusti ingkang akarya loka. Ingkang paring kanugrahan dumateng kita sami. Saengga ing dalu punika saged pepanggihan saking wargung Campursari Agung Budaya ingkang mijil saking laladan Kedaya Sendang Tulungagung. Ingkang sepisan katuran kasugengan so matur gunging panuwun dumateng pangarsa pabrik gula Mojopanggung nuwun inggih panjenenganipun Bapak Riyanto. Wondina kalih katuran matur sembah gunging panuwun dumateng pangarsa Pasar Malam panjenenganipun Bapak Andi Kru dalah Bapak Dwi. Kawula ing mriki minangka sesulih saking keluarga agung Campursari Jaranan Agung Budaya ingkang dipun pangarsani dening sederek Ciko Anang Sufyandi. Jumeneng Mas Ciko. Jumeneng mriku kemawon. Nggih. Wondene kala mangke pinangka wiraswara dipun pangarsani panjenengan Bapak Kamto dalah Genduk Angel. Wondene pangrawit dipun pangarsani dening Mas Kentung. Wondene sesepuh ing dalu punika pun masan dening panjenengan Bapak Wari, Bapak Rigan dalah Bapak Sumarji. Pramila sepisan kaaturan pandonga wontenipun tutup saha bikak giling Mojopanggung laladan Tulungagung ing pangajap mugi-mugi anggenipun nindakaken bikak giling ing kala benjing sageta nuwuhaken katentremanipun ningkataken perekonomian menggahing para petani tebu sumrambahipun dumateng para karyawan pabrik gula Mojopanggung. Wonten ing dalu punika matur sembah gunging panuwun saking Waragung Campursari Jaranan Agung Budaya ingkang dipun pangarsani dening Ciko Anang Sufyandi. Wondene kala mangke anggenipun paring pasembahan pagelaran Campursari Jaranan Agung Budaya Purwa Madya Pusing Wasana kirang ngresepaken dumateng manah panjenengan sedaya kula minangka seculih nyadong gunging lumunturing sih samudra pangsami. Dumateng para pamirsa kakung Sumaunutri ingkang kula hormati, mugi lumampah pagelaran Jaranan Campursari Agung Budaya kala mangke menggahing purba wasesa. Kita sumanggaaken dumateng para pamriksa sedaya murih saged lumampah kanthi prayogi saged ngrespaken dumateng manah kita sami saged manghibur sedaya pamriksa wonten ing ratri kalanggahan punika. Pramila sumangga tansah asesanti memuji mring Gusti ingkang Maha Kawasa kanthi mekaring budaya mugi tansah nuwuhaken katentremaning bangsa kalawan negari. Asesanti Jaya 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 Janti Nirbaya kalis ing sambekala rahayu rahayu rahayu.
Nun para pamirsa kakung Sumarputri, pinangka purwakaning pagelaran ing dalu punika kasembahaken dening putra-putra ingkang kula mangke paring sesembahan dumateng handika sami. Sumangga sugeng amirsani. Siyuh arep tata pitana. Siyuh kridaning alam saisine. Tata pradatan pitana adit lan panguwasa. Hanenggih ingkang mapan ing tlatah pansering kita Tulungagung. Nering ing laladan wewengkon pabrik gula Mojopanggung. Gumelar wujuding budaya agung ingkang kasuhan kanthi gandhera umbul-umbul agung budaya. Wis para ing madyaning pagelaran nenggih pujangganing agung budaya samya teteki sedakep salungku juga nutupi tabahan Nawasanga mening kengkeng cipta pirsa apa to wigatine muga-muga ya ora bakal ganggu gawe marang Nawasa. Oh, ya. Rojoting Raja Singa Barung mewah titah kang dapat asap netra. muga kapul slamet iso kasembatan nggih goreng. Aku ora bakal ganggu gawe kalawan sira kabeh. Aku wis lupa ku meboling kemenyan kang Gondaron. Aku wis lega lila ing pangajap iso kalis tiring sambe kala nger. Iso rahayu
Minggir. Legi luluh panas pati gedekan balung atanjak. Baik, bapak-bapak, ibu-ibu nih masih teman sebaya muda.